ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning lengkong lengkong sapa wonge sing ra nandang uyo monggo Mbak Yunita. Seliramu ra bakal lali senajan sewindu tresnamu bakal tak tunggu sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning lengkong lengkong sapa wonge sing ra nandang uyo musikku wong ayu muka seliramu ra bakal lali senajan sewindu tresnamu bakal lali.